Menteng. Iya, bar kuwi mengko terus bengi ana pembukaan lan uga pentas-pentas seni karya para mahasiswa dan para seniman dalang dengan tema lakon ya kuwi perang gede. Oh, perang ageng. Monggo mapan wonten ing Pendopo Ageng isi Surakarta, warga masyarakat monggo dipun regengaken, dipun gayengaken sami tindak wonten mriku terbuka gratis untuk umum. Ya ngono kuwi. Pengetan hari wayang iki janjane 7 November. Ning gandeng isi ndisi luwih dhisik mergo dalang kampus dosen-dosen iki ratake yen tanggal 7 November iki lak do nampa job dhewe-dhewe. Iya, ngono kuwi. Mula usule Pak Purbo karo aku barang ampun 7 November ning 1 November ndisiki. Wah iya, alhamdulillah engko awake dhewe sak kanca 7 November sowan ana ning rumah dinas Bupati Karanganyar dalam rangka Hari Wayang dan juga Hari Jadi Kabupaten Karanganyar. Wah iya, monggo bapak-bapak minjang rawuh 7 November. Ya, sindene ya 100 pira ngono. Sindene mung 6 ning anggarane per orang satusan. Ayo. Ayo. Iki konsepnya rada beda ora mung bab gemerlap lan uga meriah, ning iki ganti suasana dengan tema ya kuwi apa kuwi wayang kembali ke khitohnya. Ya balik ning lakon. Lakon esuk Tripama. Ya. Bayeng kuwi. Genah sewengi besok wah ora iso turu doan kanca-kanca. Tetep iso. Tetep itu nggen anggar sirep ya bablas. Saya lek awan bengi ngene iki wis tak titeni. Bar perang gagal no wis dadi celuk-celukan. Mamem-mamem ngono. Anggere wis sepi ngono akhire dhek ora nyeluk bak ya melu turu. Nggih. Pelok barang nadyanto sore mau wis dikumandangake karo anak-anakku saka Selokaton sing kepareng konser sore mau luar biasa. Tabuhane jos. Temenanan. Iya. Mergo kene ya ana seniman pengrawit hebat Mas Daryanto. Lho, kuwi bocah-bocah do latihan sakwise Mas Daryanto pindah ning Blitar malah. Dadi ora enek sambung rapete. Lah iya. Tabuhane apik jos ngono. Gugur gunung meneh ya Winong Nawangsih men jumeneng. Ya. Nggih ngurmati semangate warga masyarakat Selokaton. Monggo Cak, gugur gunung. Lenggah menika pulunan kula utawi ponakan kula Dimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung ponakane Bu Kesi. Ingkang sowan wonten Ngabiyantara. Ya, Ya, tata kramane wong Jawa ya kula nuwun karo Kyai. Nggih, nderekaken nggih lajeng kondur Pak dan Ramil. Sajake kula kok ngadeg kok langsung anu nggih Pak, kondur kok wedi diceluk ye jane. Wedine kok copet ndak. Kayak iki kok sindene ngadeg neh iki ketoke bar iki genti aku, ngono langsung kondur. Loh, aja kuwatir, Nduk. Iki malah dawuh saka Mas Warto, ya toh, Pak Bayan Warto. Iki Bapak anggota dewan diaturi munggah ana pepanggungan. Nah, ngono kuwi. Nggih. Monggo sinten Pak Sarjono napa Pak